Oh, ini wah ini kok iso iki lho Mas Dewi. Coba makul. Lah ya Mbak Indah iku lapo ta larek boyong-boyong iki. He, Mbak Indah. Kate nandi sampean? Kok takok aku katene nandi? Aku ya katene nang sampean. Ya Allah. Iya sih ya, Cik. Anu paketanku ya. Paket terus salah COD sedine lho sampe ping 4. Ya Allah, gak apa-apa atasi nang sampean Sing iku tanggo tak herani dhewe ku ngono. ya. Pen iku lho, gak duwe tak alamat omah. Ya duwe, saking kan pen cedek kan pen biasa kan nerima paket-paket wis tak alamat nang sampean. Nah, kan lebih gampang iku timbang kok kurire ku golek-goleki. Kalau biasa ono kurir rene yo wan. Salah COD pisan. Ya kan aku tuh pas mungkin gak ono oma paling terus tak WA iku sampean kirim nang Mbak Indah sing biasa anu iku lho tak warang ngono. Ya opo? Duh, atas sisike dititipi ya. Pira? 310. Heh, cakep iya ta. Lah iya, lah iku bapak tambah sing Begitu kresek. kok kabeh ta rek papat iki. Iya, wis kene salah iki duit blonjo. Sik salah. Apa? Tak bayar mben ae kok ya. Sementara bojoku bayaran. Iki wis ono iki paling Ya. anjen Gak apa-apa wis ya. Pola COD. Gak sampai seminggu rong dino aku tak balekno duwike sing ngenteni bojoku bayaran lho durung Kok iso bayaran. yo ngomong aku iki bolak-balik sik kat temu-temu Mbak Indah. paket salah tutup Wis tak prediksi ku bojoku bayaran iku teko kabeh adakno iku ya. Durung bayaran kok wis teko koyo ngene ya apa. Jadi sampean wis Ya, sepurane wis mbene wis muli ya Mbak Indah. Sesuk aja ngomel-ngomel. iso. Suwun ya. Suwun. Salah utang.